Ayo. Buka dan ya, batu itu buka ini mau, tapi kok menurut ke Jambiro gak ngerti bensin besok, buka palingan cari exit D ya guys. Gak ngerti tak buka ini kok parah dari minggu apa kok kok oh dene keliru kemar. Piro ya bang? Kontrolnya piro? Likur ya mbak. Likur piro ya mbak. Aduh mah. Aduh mah. Oh, patah dengu tak isi mogur seket tok. Pantan ini kene. Sede guys. Sede ya mbak. Boleh aneh sandalnya angel sekali gede. Tak, kisahnya senar boleh adik, temannya adik, temannya adik. Ini lah kayak kuda. Kita naik taksi guys. It's up apa? Timbae kabutan. Mbak Win saya bayarin. Gampang gue pakai ilah. Mbak Win ki. Ke dia. Enek koncane. Kena? Kena yuk. Kena sing yuk kamar. Kena sing ngene yuk kamar. Rodok ndek pisan mejane. Ya saya madang. Madang sih. Lah munggah kono madang sih ya gak kuat. Kosong. Pas apa nek kepuy ta Mbak Dek? Teknik. Oh, ngawur ke atas bener Mbak. Ngawur ke atas itu Mbak. Iki ayamnya Mbak. Masih panas ayamnya. Wika. Stop di sini guys. Iki sing endo sik. Oh. Lah, lek Tai Lamcong kan gunung-gunungan malahan. Tai Lamcong iki kono cedhek saka nggone Yuamin. Oh. Enek-enek danaune lho. Starting point Tai Lam. Starting point ki terakhir. Rono lek rono mah. Lek rono terus mah. Heeh. Awake kan dari ini ya. Sing ndhuwur Tai Tong. Ayo kemar, minggir anak kemar. Godong abang iki guys, ki godong abang si pertama guys, wes rontok kabeh guys.
Gudong abang. Abang ya asline warnane yo ngene. Tapi kuwi wis rontok wisan. Tapi kuwi wis rontok. Saiki versi golek godhong, guys. Dhisik kae versi golek watu. Ora masuk. Ora nggae topian demu kae. Ora nggo-nggo dhateng enggak tau ngutopian kok. Tae dong. Munggarono iso pisan. Lah munggarono jalur ndi, Mbak Win? Ngalase yo. Thailand. Iki koncoku, guys. Thailand. Lah iki lho, nek e gelem terus blusuk-blusuk. Ngene ya. Blas. Ana sing pas. Rungu tok lho, godhong abang kok mbokku malah tekan kene. Tapi mbokku terus hangsan. Lah iya, kan iso joke ning Pulau Seribu. Joke ning Paisan kan ngono. Serantak. Iya. Mulai iki kan wis ketok uap bang. Tapi ketek sentrong sinar dadine yo. Nah, awakmu ngomongane. Mau kae? Medune kene. Medune kene. Lah padhae muter termasuk. Iya. Saking posisi golek telundakan mendhuwur. Yo padha karo kadang kita arep rono ndadak ngendi-endi jalur. Godhonge wis anu garing. Musim dingin sudah mau hampir habis. Gak ketok abang, guys. Kok enak nganane ya? Kenapa nih? Kone iki uwo ya. Oh, no iya. Iya. Ono. Mumet lek muter-muter ngene iki. Ana ketane. Iya. Api. Api. Mudun pas ning isorane kae. Heh? Mudun pas ning isorane wong ngatek-ngatek ning anu kae lho. Iya. Aku karo Mbak Dewi mbiyen pas numpak trim. Aku tadi pondo. Tapi ya ora apa-apa sesekali. Hei, sabang mon. Enggol versi godhong abang. Polosan. Wis tau rong nang polosan. Polosan durung. Yo dalane aja rono. Kita itu suka seperti ini loh. Golek pengano penghijauan. Apa-apa di. Apa nek Indonesia boten godhong ngaten ta, Mbak? Gak enak. Onten. Terus apa? Nanti ono. Enak godhong racun. Adekmu kepanasan. Lah kok bisa nunggu, Mas? Kan iyo penengan. Sing panang kok akeh. Oh, sesu, makan. Seso akeh ngene iki. Ilalang. Godhong iki wetekan kembang ilalang e. Asune sak ngene. Kak pote asuku sing songsi. Asuku songsi. Thailand. Iki wong ayu iki. Kireni tahu enggak, Jar? Kireni? Kan tahu karo dadakne Kireni terus Mbak sapa ka? Renu ka. Mak ora ndek jangan oleh nggo leles kangkung ngono, Mbak Win. Tapi kok nek posting golek sing abang ae. Iya. Tapi iki biru langit ya pisan. Iya, mudane. Rambutan tadi. Duduk. Kembang. Pilih. Tapi kok ketok tuh kan wisan. Lah kok iki masuk sana sih Mbak doanya ini.
Nang kebun. Nang kebun. Gue turut ngalir. Wah, biru nih, Rek. Iki wet sawo to. Tutuk. Tutuk sawo iki. Apa ne turun kok apa ne tawon ngono lho. Megone apik lho, Mbak. Dia juga healing, guys. Nah. Ini mana teman kamu? Yang ini lagi bercinta, guys. Berciuman, guys. Ah, berpisah. Asline sempet iki salaman lho, Mbak Win. Kayak awak dhewe ketemu kanca salaman ngono lho, Mbak Win. Iya, kan nanti. Kan nanti ngono. Padha asline makhluk ciptaan Tuhan wis padha asline. Cuman kan pemikirannya kan gak padha. Diutek karo rae. Diutek kabeh sih sakjane. Tak wis guys, tinggal anu nih kerangkai. Ayo kita bersama. Kita. Turu. Turu apa? Yes turu aku no. Garing guys. Bisa dusun. Cintik oleh godong abang guys. Anda jalan di Indonesia. Di Indonesia godong kok digoleki. Tak beda dah dia. Dia hang ni ya lah ni ni ya kau. Iya. OK 的，全身定是冇错嘅。啊，白毛变成干咗。啊，就我讲啦，我见干咗咧。唔怕。那裤多多。咁做咁咩事啦？那裤。Aku sebenarnya temlak melaku mbak, tapi akhirnya sikilku itu sikilnya kaku. Masih dalam menanjak. Apa pun apa kok. Bakaran. Antri saiki mbak, aku wong. Iki area Siu Yesek. Area Siu Yesek. Wow, pik malam. Perpekiwa. Thank you.
Kita pulangnya jalan dulu. Lewati kali cilik. Mencoba jalan dulu, mencari bis, tidak naik taksi. Iki mesan, mes paling gyo. Apa? Iki mes paling. Enak lah gelinding ngono to. Tapi bilang kalau mau naik bis di sini, guys. Tapi sekarang bisnya belum ada, jadi kita terpaksa naik taksi lagi. Taksinya bisa di sini entry. Jalan ke bawah terus ada, guys. Tapi nggak tahu seberapa panjang jalannya ke sana. Biasanya di sini ngantrinya.